Sukmo Ginajeng. Lan ugi madhuwantu katingal wonten tamu ingkang nembe rawuh. Keluarga Agung Bapak Suratman aturaken sugeng rawuh. Katresaken wonten ing sasana buga sasampunipun dhaharan kapuri lumarang wonten ngajeng sinambi mriksani dolalak Kendhoko Putri Lestari ingkang mijil saking tlatah Ngandagan Kecamatan Bitoro Kabupaten Purworejo. Lan ugi kula sakonco sampun siyok ing gati satoteng diri nglipur lumateng Haji Pak Suratman sakulargo mugi dadosaken renoh panggalih panjenengan sami. Lan ugi mahanani ayam-ayam tentrem ing pahargyan siang punika. Nggih kanthi lelagon candhakipun sumangga ca. Nggih menika wonten request saking Mas Yuli kami jil saking tlatah Gombong. Nyuwun lagu Podhang Kuning nomor kali nyuwun lagu Umar Moyo nggih mangke dipinangkani nggih niki jauh-jauh saking Desa Gombong. Lan ugi matur nuwun dumateng Mas Boy selaku YouTuber yang mana sudah hadir dari Mirit. Lan ugi Mas Tabah nggih matur nuwun atas partisipasi panjenengan ingkang sampun hadir nyawiji sama Ndola Kendhoko Putri Lestari nggih. Niki Mas Boy anak kula lanang. Najan wujudimu ngebeksi agawe taline pranto Kandil lagun Podhang Kuning didukung player Mas Ramsi ugi Mas Slamet ingkang mijil saking tlatah Sumberagung kalih Bayan. Monggo Mas Ramsi. Thank you.
lalanya Indonesia. Tak jose. Alvan Audio. Eso awan ning omah wis ora krasan. Keloyoran anggoleki sing tak sayang. Mubang mubang ibar anggon bumi beri. Ora kroso iso awan nanti wengi. Eman eman wong liya nanti gang nyawang. Liang liang si budang mencot ning ngebang. Kegondengan tak injen soko kacauan. Sarwi ngocek cewek ngali pencohan. Elakai tak suun bojo ngece. Kandira lagun budang kuning niko request saking Mas Yuli.